Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Bismillah, alhamdulillah, wa syukuran ala nikmatillah, wa salatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Engkang sangat kawula hormati keluarga besar Bapak ne Mas Ma'ruf ne sinten? Supir pembentang. Oh. Keluarga besar Bapak Haji Sobirin ya. Bapak Sobirin. Engkang sangat kawula mulyakaken wabil khusus dumateng Mas Rauf kula semerapten HP ganteng ternyata asline luwih ganteng malih. Khususan malih dumateng keluarga besar Bapak Haji Pitoyo nggih. Wabil khusus malih dumateng Ananda Ismi Rahmawati Nadifah ingkang insyaallah badhe dados garwanipun Mas Rauf nggih lan sedaya derek-derek ingkang boten kula sebut ingkang sedaya muga-muga dipun mulyakaken kalian Allah. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan bersolawat kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah kula lan panjenengan sedaya dipun idini dipun ridani kalian Gusti Allah saged kempal wonten acara lamaran. Lamaran saking Mas Rauf dumateng Ananda Ismi Rahmawati Nadifah engkang susunan acara dipun singkat mangke sambutan saking keluarga Bapak Sobirin dan langsung dipun terami kalian sambutan saking keluarga Bapak Haji Pitoyo lan dipun tutup kalian doa. Kanti singgati kebun wedal, kula suwun wakil saking keluarga Bapak Sobirin ngaturaken nopo engkang badhe dipun aturaken wekdal kawula aturaken. Sadherekipun acara sepatas punika acara barokah manfaat monggo kita buka sareng-sareng kalian wawasan umul Quran. Ala hadiniyah wa budukan baradatilah bisiril fadahah. A'udhu billahi minasyadhanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Dumateng wakil saking keluarga Bapak Sobirin wekdal kawula aturaken. Nen sabu mikir niki ana syarat. Sak deringe pun kawula matur paling panjenengan kaget nggih kok sing nom sedhinge kan matur ngoten lagi. Kula niki dulur paring alit tapi nggih dipasrahi kali derek-derek sing ageng-ageng nggih kula manut mawon ngoten. Kula sebagai pamanipun ponakan kula Abdur Rauf Al Farid. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Amma ba'du. Engkang kawula hormati keluarga besar Bapak Haji Pitoyo. Mboten kathah engkang badhe kawula aturaken sepindah maqsudul a'zham kawula lan keluarga pinarak wonten ing dalem panjenengan sepindah nggih menika niat silaturahim. Sepindah. Kaping kalihipun langsung kemawon pilih ponakan kawula niki matur dhateng kawula nek manggil kawula niku am ami ngoten am aku tulung jalukno utawa lamarno dhateng tiyang estri saking pundi niki mojo Mbah Reno Mojokerto ingkang paring asma Ismi Rahmawati Nadifah.
lan mugi-mugi mawon lamaran kawula lan keluarga sakmenika dipun krami kalih pihak keluarga Bapak Haji Pitoyo. Kaping tigonipun ingkang terakhir niki mumpung tasih sasi Syawal. Sasi-sasi suasana Idul Fitri. Kawula lan keluarga ngaturaken minal aidin wal faizin wal maqbulin, mohon maaf lahir dan batin. Mungkin niki badhe kawula kenalaken saking keluarga rumiyin. Niki sedoyo niki nek sing mriki sampai mriki niki keluarga saking pihak ibu. Jadi kakak kedua nggih menika Mas Soleh. Ibu Mas Raup niku derek pertama. Kaping kalih niki Mas kakak kula Mas Soleh, kaping tiga niki kakak kula Khis, kaping sekawan kakak kawula Muhammad alaika salam lan ingkang terakhir kawula Ahmad Arif Syafi'i. Lan niki sedaya niki ponakan-ponakan. Misananipun Mas Raup. Engkang saking pihak Bapak Sobirin, kakak kawula niki kula mboten pate kenal. Ngapunten nggih, ngapunten. Jarang ketemu nggih, nggih. Cekap kula paringi pirsa bilih sedaya niki keluarga saking Jombang, saking keluarga apa derek-derekipun, ayahipun Bapak Sobirin. Saking keluarga Bapak Haji Pitoyo mekaten ingkang saged kalau aturakan wong memang tujuanipun nggih singkat lan padat nggih to insyaallah mugi-mugi mawon lamaran sak menika dipun trami kanthi sae. Dalem niki kedek dalem iki bingung terus ya amaku iki bingung amo sajang kula niki tapi wis gak usah bingung-bingung wong nikah iku yo perintahe Kanjeng Nabi. Tak ngoten lah nggih. An nikah husnati faman rahiba an sunnati falaisa minni. Kula dawuh ngoten, sampean gak usah bingung-bingung oleh nikah wong nikah iku napa dados perintahe Kanjeng Nabi nek aku gak gelem nikah iku ora diakui. Ora kok gelem nikah mboten seneng kali sunnah Kanjeng Nabi niku termasuk mboten diakui kalian umat Kanjeng Nabi. Nah, sakmenika niki kok sampun gadah remenan datang putri ini pun Bapak Haji Pitoyo mugi-mugi mawon lamaran sak menika dipun trami kanthi sae. Mekaten ingkang saged kalau aturaken sekedhik saking kawula lan akhiripun adzanallahu wa iyyakum ajma'in wallahu almuwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah mekaten keperluan hajat ingkang dipunaturaken kalian wakil saking keluarga Bapak Sobirin selajengipun monggo kita pirengaken sambutan saking Bapak Haji Pitoyo langsung mboten nate wakil. Dumateng Bapak Haji Pitoyo wekdal kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Hamdan wa syukron ala nikmatillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma wala wala khawla wala quwata illa billah amma ba'da. Khadir kiram teman-teman Bapak Sobirin beserta saudara-saudara ipun ugi saking ibu dari kedua belah pihak keluarga Babat Lamongan kelan Jombang ingkang sangat kawula hormati lan kawula banggakan anak kula Muhammad Rauf Al-Farid Abdul Rauf ya. Ingkang kawula cintai lan kula sayangi ugi kawula banggakan
Setuju derek-derek, saking keluarga kula piyambak wonten lebet menjiap bah. Ingkang berbahagia wonten ing siang menika boten-boten kata-kata yang sangat indah untuk malah kula kejawi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Dene menapa Gusti Allah paring nikmat rahmat lan hidayah siang menika ingkang kawula ajeng-ajeng. Mugi-mugi kedadosan wonten ing siang menika peristiwa besar mungkin kula Bapak Firin menika peristiwa kekeluargaan dan persaudaraan. Mugiyo tetap angsal lindanipun lindungan ridan Allah Subhanahu wa taala. Ben kesupen Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Mugiyo tetap unjuk katur dumateng baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang nuntun kita sedaya kanthi ajaranipun ingkang hak. Mugi-mugi kita sedaya pinaringan kekuatan lahir batin saged nderekaken ajaran Rasulullah kanti istiqomah lan mugi-mugi naringan khusnul khatimah. Salajengipun nomor 3 kula atas nama keluarga sekaligus langsung nggih mboten bakil kula ngaturaken marhaban ahl masal fi qudrikum. Mugi-mugi rawuh panjenengan sedaya kanti berangkat saking dalem ngantos menika niat ingkang sae, mugi-mugi niat panjenengan nggih menika kala silaturahim lan nomor kalih ngelamar putra kula. Mugi-mugi tetap pinaringan barokah manfaat maslahah fit dunya wa dunya wal akhirah. Kanti singkat panjenengan niku wau tebih sang perjanjian awal mugi-mugi tebus sangat. Kali monggo dipun nikmati. Pun sukan-sukan. Nggih, monggo, monggo, Pak. Atas lamaranipun mumpung kula mboten ngantuk, diwajari bini. Lah niku ngantukan malih, Pak. Kula terami kan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. La haula wala quwata illa billahil alil adzim. Lan perlu kula ingkang banjirat kula ngelancangi walaupun kula terami tapi syaratnya kudu di ya menawa wah aja ku ngelancangi ayo ngoten tapi nggih kula yakin umum gak diterima wanita urani. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bila kula bungah sangat terus rencana Gusti Allah mboten sami kali rencana kula panjenengan. Ternyata Gusti Allah punya cara lain yang lebih berkah. Dan insya Allah gini kuwi barokah dunia akhirat. Bila niki Badiba, Budi Badiba. Badi. Niki putri kula, Mas Rob. Sampean ayo ngelancangi ngampunten ya. Pun kula trimo saniki panjenengan dan pundi manut ayah. Manut ayah. Alhamdulillah. Mekaten dukungan doa restu panjenengan sedaya ingkang kula suwun. Mugi-mugi nek awalin niku sae insyaallah tanah kawulita sangatosipun sae. Lan mugi-mugi dadi jodoh sing barokah saking mata warahmah fit dini wa dunia wal akhirah. Makatan ingkang sekaturaken kepilih kawula matur terlalu singkat lan kirang prayogi kawula sekeluarga nyuwun pamit ingkang sakadharipun. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, barokallah, barokallah, barokallah. Kula lan panjenengan sedaya sampun nyekseni nggih, pilih lamaranipun Mas Abdul Rauf dumateng sinten?
Mboten niki soalé jeneng Rauf niku pun familiar ten mriki. Mboten, polaipun gadah derek sing wakrep jenenge Cak Rauf. Mano kadang nyantir Cak Rauf gak teko-teko ngoten opo. Ten mriku ten daerah pundi? Njeblok. Niku Cak biasae mriki. Pokoke akrab Cak Rauf. Alhamdulillah kula lan panjenengan sedaya dadi saksi pilih lamaripun Mas Abdul Rauf dumateng Ananda Ismi Rahmawati Nazifah dipun terami nggih kanthi legawa tanpa unsur paksaan. Nggih. Bon, salajengipun sepatus acara punika barokah mangke wonten acara tukar cincin nggih, tapi mantun salat ya, kersane sae nggih, kersane santai ngoten. Jadi acara sementara dipun tutup kalian doa ingkang badhe dipun aturaken kalian masipun niki masipun napa Mbak Diva nggih. Dumateng Bapak Haji Sotik Wekdal Kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hamdan wa syukran lillah amma ba'du. Yang saya hormati Sohibul Hajah Abah Haji Pitoyo dan keluarga Pak Sobirin beserta keluarga besarnya. Sebelum kita berdoa, marilah kita mengharapkan semoga pertemuan kita siang ini menjadi pertemuan yang penuh barokah. Amin. Dan semoga hajat kita dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Ila hadratin Nabiul Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ala alihi wa khususan ila Sultanil Auliya Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu. Wa khususan ila Mas Abdul Rauf dan Mbak Diva dan semua yang hadir di sini. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin. Hamda yuafi ni'amahu wa yukafi umazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yambahi li jalali wajika wa adimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima uhliko wal khatimi lima sabako nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sobi haqqa qadri wa miqdaril adim. Allahumma ighfir lana dunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab li minas solihin. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'a ismi shay'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa samiul alim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma ya muyassir yassir wa ya mudabbir dabbir wa ya musahil sahil sahil alaina kul asi bi jahil basirin nadir. Rabbana sahil umrana wa hasil maqasidana wa balighna ilaika ya Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna al-jannata ma'al abriya aziz ya ghafur ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Mudah-mudahan doa kita dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Wa wahul muwafiq ila aqwami thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedaya, alhamdulillah nggih, acara sampun ketingale berjalan lancar. Samangke menginjak acara salajengipun inggih punika
penyematan cincin nggih. Kula lan panjenengan sedaya namung nyaksikaken sekaligus ndongaaken sebatas acara punika langkung berkah, langkung manfaat dipun iringi kalian mau selawat ngeten nggih. Selawat Jibril mawon. Niki sing hadirin usarakal mawon. Usarakal jenengan. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Sampal badru alaina. Bahtabat binul hunduru. Bismillah husnikama ra'ayna. Antu ya Raja Suruhi. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Alhamdulillah acarane sampun rampung nggih, tapi ramah tamahe saged dipun lanjutaken. Acara dipun tutup kalian wasan alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Pun Bapak Ibu monggo dipun terusaken. Aku bagian bawah ini. Kanggo ternyata. Oke, ini gratis tok iki. Bagian gratisan tok iki. Harus sini ya. Kita carikan angle. Ya, kita akan
Ini nyala. Thank you.